Kudu walang kadung. Niki ireng. Mini ireng yo kuwi. Gelek rong dina dihapus. Kok Basuki Kang Resti. Lho kene kene menungsone. Langit sekali. Nyatane kowe seneng. Lho soalnya sih mulai gerintok 76 kok. Lah kok baut. Kok antik ya. Pleci. Sangat ireng. Walang kekek, walange kadung. Walang kekek, walange kadung. Walang kekek, walange kadung. Nek walang kekek, Kudu walang kadung. kudu hubung-hubungi amet nggih Bu matur nuwun. Wilujeng dalu Pak Jalan. Terus pundi kabaripun? Pangestunipun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus pundi Mbak Kakung sehat Mbak Kakung? Nggih, mboten mesti. Kadang ngangge mriyang wong jenenge jenis robot. Di Pak Jalan ki nek nimbali aku terus pundi Mbak Niken sehat. Alhamdulillah bareng nimbali Mbah Baut maju kok Mbah Kakung sehat. Lah kula ki mbasake anak lanang sing mburi kula niki. Tur ya matur nuwun iso tekan mbah-mbah. Iya ya. Monggo kurang nganti mbah-mbah wis rono. Lah nek kaya ngaten niku ajeng matur Mas rak ya wagu to Lah Pak. emas kok blurep. Nek Mas ki ra kudune kuning. Kuning mencorong, bersinar. emas kok Mungkin nek niki ireng. mini ireng yo kuwi. Kurang ireng. Enggak Kaya nggon TikTok e lho. riwol kok ireng malah gurih. Nyatane sing tak goleki bareng ketemu ya ireng. Kula nuwun ngestakaken dawuh Mbak Cange Mbak Limbung. Nggih, Mbak Baut, Mbak Yu. Sowan wonten ing Padukan Pule Kulon. Pule Kulon. Sidoarjo kapane won tepus. Sidoarjo kapane won tepus. Dalu menika panjenengan kekalih dipun pundhut dening warga masyarakat Pule Kulon supados suka panglipur dumateng warga masyarakat Pule Kulon ingkang nembe rasulan Mbak Yu. Oh ngaten. Nggih. Dados kula oleh bojo kula sanipun caos panglipur. Panglipur. Sosok meneh kadulok. Bojo apa ditampa. Kuwi apa ngaku kuwi? Lah kepiye? Kon Rodok aku kon rodok serono kan? Oh rodok rono men ora nguk. Rodok rene. Rodok rono men ora ngaku. Amin Pak J, amin. Kene Mas. Keduhan karo sison. Anggris ngaku kula gek dijaring ning kan. Wes Mas, oke, aman. Aman, oke. Oke, amin ki Pak J. Aku ki gumun karo dulurku loro-lorone. Ya pripun, Om? Ana kiai larise ora umum kok ya ora duwe sayang ngono lho. Wah. Lah kan isi. Rame cedak rono ki nguk. Aman. Oh. Makasih sane entek kepenak matur nuwun ya Mas. Alhamdulillah matur nuwun nggih. Jenengan kok ngendika nek kula kalih bojo kula kok ora disayang. Nggih. Iku mboten ateges ngeten. Nggih, sing genah niku wong pun saguh. Nek saguh niku kudu tuwuh. Ning tetembungan nek teko ki nganggo waton aja mung waton teko. Ah nggih, contone kepripun Lha ya umpama kula mriki kok ming tele-tele lha napa mriki? Oh, ngaten nggih. 7 yuta. Kok sik jenengan ning kene 7 yuta. 7 yuta, Mbak Yu. aku. 7 yuta. Pak Dukuh WA 7 yuta. 7 yuta. Gelek rong dina dihapus. Lah 7 yuta ki rembukan apa? Kok kari dhewe maaf salah kirim. Aku wis ayem kae jebule anggaran konsumsi. Lah wong Pak Dukuh ki arep kintun pesan karo ibu-ibu PKK kleru nomere jenengan. Aku wis mantep tak ndoken lho 7 yuta lho. Terus Rong dina kok ilang aku. Maaf salah kirim. Sehat selalu Pak Dukuh. Pak Dukuh sehat selalu. Asmane Pak sinten? Pak Wartono.
Wardono nggih. Pak Wardono. Jane niku rencang. Sik. Ih, Sampeyan ki kancane Duko Mbah Baut. nggih. Sik. Sik. Lah kok rada ora percaya kula. Rencange jenengan. Kanca kepiye iki? Kanca sekolah. Kanca sekolah. Tegese sak kelas rong kelas. Sak kelas ning dibagi 3 ABC. Sak kelas. Iya. Sik. Lah kok ngene isih enom jenengan wis gemuk banget. Boleh delok-delok. Lah ngopo? Kono kan ning Yupan. Jenengan Panasan. Nggone cara wong kene iki nggone iki nggon rezom. Dadi niku ora gebrangas. Pak Dukung kula nuwun. Beda nek sing ngentak-entak kok ngene iki. Derek ngamen teng wilayahe Pak Dukung, mugi pinaringan sehat. Mbok bilih pun tenggane Pak Lurah ugi, Mbah Lurah ugi rawuh. Aspri matur sembah nuwun. Ingkang baken sedaya panitia, sedaya warga masyarakat, sedaya mugi pinaringan sehat bagaswara. Yang melambai yang dada-dada Pak Darto, halo. Sedaya mawon sehat-sehat nggih Pak Bu nggih. Panene lancar. Gangsar sing golek sandang pangan. Sing omah-omah ayem toto titi tentrem. Jumbo Kang Ginayo sembodo Kang Jinoko Basuki Kang Resti. Merdeka. Merdeka Basuki. Ya semangat. Jare nek ditimbali iku delok kene iki nek menungsone. Untung raiku ki lime alteku. Coba nek kur dilemu po, lho prawis lepas. jane mau pas mlebu ki lagune udu walang kekek. Terus. Nek kaya Mbak Baut ki ora walang kekek Mas Uli. Napa? Walang sangit. Walang sangit. Sangit sekali. Nyatane kowe seneng. Lah iya. Ora apa-apa ora kalan goreng wis mateng kok. Lah kok Walang sangit, ora kari goreng? rasa digoreng wis kobok. Wis sangit ya. Jeng ngestaken dawuh gegojekan sawetawis Pak Dalang. Mbak Yu, be kata-kataipun. Nggih, alhamdulillah. Mangke tak aturi asung panglipur menika sing nomor setunggal pun wonten serat ingkang mlebet kula waose. Assalamualaikum Pak Dalang, nyuwun lagu Selendang Biru kalih podang kuning. Salam rahayu saking Bapak Kamijo, Resto dan Jeep Wisata Berkah Pesisir Pantai Selili, matur nuwun. Oh, kersake Selendang Biru karo podang kuning. Lah niki mangke kagem Mbah Baut kali Mbak Yu niki sinden kula sing isih mintil-mintil niki. Sing tasih napa? Mintil-mintil niku monggo dipun kersakaken dipun ginakaken. Basa mintil-mintil. Oh tak golek ning nggon Kang Musid. Mintil-mintil. Mintil. Nek nggen kula mintilihir. Mintilihir. Kene mintil. Kok digolek. Ampun cokot-cokot ta. Tak kira ki cukut-cukutan aku malir e. Niki mangke Mbak Niken Mbak Baut. Nggih. Dipun pinangkane ingkang podang kuning langkung. Oh, nggih. Nggih mangke Selendang Biru wonten gara-gara penonton request piyambak. Oh, nggih. Selendang biru. Kudu sing iku. Oh, nudu ta. Kadep asma aku nyawa selendang biru. Nada sebawa dhewe kok. Iso jeblok. Aku karo Mbak Baut nek kaya ngene iki lho. Lho pripun kula niku nek sopan mboten entuk pangan. Ha wong kula tau basa halus sing mulih grintuk 76 kok. Barang bosok ki malah kena tanggung gawe omah. Terane wong elek kirung mesti cilaka aku. Lah monggo kula nonton storine panjenengan lho Mbak. Wah, saiki mejane apik-apik monggo nganukir kabeh. Nika niku titipane tangga. Oh, titipane dagangan ta niku. Boten omahe tangga direhab kek dititipe nggen kula ki kula nggih pamer. Oh. Nggih enten sing dagangan ugi Pak Cangi. Dadi dagangan jual beli barang-barang bekas. Mbah Baut niku. Nggih, lah kula niku ketemune kalih bojo kula pirsa mboten. Dos pundi? Niki diupload teng Facebook jual beli barang bekas. Lah tak buka tak tuku. Lah kok Baut. Kok antik ya. Jual beli barang bekas. Kula tuku. Kula CEO. Sik
niki regane pinten niku? Kula ya gumun. Wong ayune kono kok selerane barang bekas. Kamu kok kula niki bekase niki. Maksudnya ini mantan lho, mantan konco, mantan ngono. Sing ndi? Anak wedoke langsung ngene iki tok genduran 8 bengi. Trimo pite tangga tak plancrangi tak go ngingkung saking bunahku. Tenang Mbak Lurah diaturi rawuh. Tenang kok. Senengane kok. Aja dirungokke nang awakmu ya nok wis tokno bae. Tak tarungono nok ning resepono ning ati nok. Angel golek sing ngene iki tak kandhani. Kene terus rene. Aku tak balang lho kok. Ket mambengi ketemu neh alhamdulillah sehat-sehat. Alhamdulillah sehat-sehat niki. Menika Kanca-kanca kanca-kanca Gumbala Geni. Wah. Gumbala Geni. Kamangka, bapakku biyen ki anggere aku pilekit diobongno blarak. Jare kowe Gumbala Geni. Aku ki yo kelingan dadi angger rada Brodok pilek opo Gumbala Geni. Ya poso awake dhewe teko aku ora diobongno blarak. Kepiye? Ya ora apa-apa lah ketimbangane terhormat ora mangan mending ora terhormat. Turah. Oke, cobi dindinganipun. Nggih, mangga. Pun awiti bismillah, Pak Dik. Arah, aja ganggu tok ngopo. Lah nek nyocoke iki yo ora sing dadak perlu menteleng ngono lho. Kira iki kentrong apa dang-dang. Iku bae. Nadyan wujude mong pleci. Lah wong nek pleci sampean ki nyemoni sing gendir niku kaya. Boten nggih. Nggih niku remenane ngingu manuk pleci. Largono niku. Lah malah apa kok? Wong siji. Kakak, Mbah. Kathah. Plecine kathah. Oh. Oke. Sesuk tambah niki siji, Mbak. Bang nek omah gur nek gantelane. Aja ngono lho. Lah nek anak digandelke rene. Sak ampu-ampuhe manuk. Sing iso sukses iku manuk pleci. Kok iso, Ampu-ampuhe manuk. Sing paling sukses iki manuk pleci. Kok iso? Tonggoku nganti kabur ning Kalimantan diburu bang pleci. Bang pleci. Saya kira Bang Plecet. Iya manuk pleci. Bang Plecet. Ya kena tipu ya. Peksi. Sepinten? Peksi. Sak karepmu sing penting guru lagu guru wilangan pas ora nek semaidu. Iya, agawe. Agawe talining bronto. Suarane apik lho. Apik apa? Suara apik aku ingin jago dukuh ya ora oleh swara. Jare suaraku apik kok sing nyoblos kurbokku tok. Kowe kan kari tim suksese. Tim sukses kowe ya goblok. Lho, ora goblok, aku ki jenenge kan menghemat biaya. Weh. Menjadi tim sukses itu harus berhemat. Lho kepiye? Ora jor-joran duit. Pasang foto baliho sing ning pinggir dalan. Gede karepan men kowe tok baut. Ora sak gede-gede boros. Terus Foto 3x4 ditemplekke ning cakro. 3x4 jam ditemplekke ning nggon. dadi nara ngerti jagone dadak ngene iki. Kok di fotokopi kertas gon motor tok iki sapa? Lah mulane tenol suaraku. Biar apa-apa. Kekuatan dewi-dewi. Tur umpama aku ingin dadi dukuh. Kita iya jur masyarakat. Lah uripku ki ora cetha karo ngatur wong liya aku. Alus manis tur juragane rumah makan. Nggih. Mobilé mangke niku wau dintenipun rame, mangke wonten anggaran kamar mandi, monggo tindak majeng. Saman tenang-tenang. Pun dicepaki, beres. Dicil ayem pokoke dicil ayem. Wis suwe, Pak. Wis suwe. Ayo, Pak.
tamu. Mus. Oh, rada mengo. Mus. Gah aku kok Wasuing kana kula lono golek isi podang jenar guri lah atau lagi viral neng TikTok ireng sangat ireng kuwi neng viral neng TikTok ora teges ngelok kene lagi viral alhamdulillah ora apa-apa sing viral ki ireng kuwi karo lagumu apa MBG Mbah Baut ganteng yes buah apa yang paling manis buah tambah ganteng aja my little bolu empret bol ketan ayo terus kita MBG Mbah Baut goblok lewat tahun sing nyanyi tadi ibu bungae atiku nyanding bisa dadi tombo rasan dodok golek apa sampean nada seri niki nada rendah apa mungkin tambah nada rendah ki medun berarti nek nada tinggi kang ngelang golek yondo no orang aku golek sebraan kok timbang dia nggih monggo bismillah pun awiti dikani dawuh Koda-kode.